Assalamualaikum kabeh sedulur warga Temanggung saka pojok kidul tekan pojok lor saka pojok kulon tekan pojok wetan kabeh muga-muga do diparingi sehat waras yo kabeh ya saiki iki jan priye ya oke temen to wong sing gek do masuk angin kuwe kuwe do atok pilek panasan oke tenan. Hanya kita orang api angton nek karo sedulur-sedulur ke yang ke yutar eling pora yutar kiye yang ke yang cina ragang cari ini ke yang nyambut gawe ini dinas kesehatan ya yang ya tadi yo ara pesen-pesen barang karo sedulur-sedulur ke do dijogo kesehatan nih makmi pola makan nih kue sing sehat ya yang kita mingis ke Semarang kue tilik meromoro tua ha, terus liwat Purwosari kae alah ya Allah masya Allah sing jane di saat dalan-dalan liwat pagar gunung tekan Purwosari tak tekan keranggan ki kok kiwa tengen ke jan hah kebonane ke rungkut subur kabeh yur sing jenengane kue wit-witang opo kaya sing ujang-ujangmu kae ono jahe, ono temulawa, ono kunir, ono wah pokoknya sembarang-barang oke, tenan yon, jenangnya Temanggung ke potensi ini, ngecen sakjane top marko, top wis ono mbako nomor siji, kopi marko, top ya podo, rakalah ono hasil-hasil liane kue nggo pengobatan tradisional nggo jamu-jamu tradisional kuwe nek diuri-uri ki sakjane apik wong awake dhewe keto wis diwarisi karo mbah-mbahne dhewe kae mbiyen kerak ya ngombe jamu to men sehat ki kaya apa no beras kencur ana kunir asem ana jahe ana temulawak ra werna-werna kabeh iso dimanfaatake mula to mula nyerak sepisane tak omong nyokin jan api ang banget karo samang-samang ge nah aja didik-didik ki ngombe obat ye kaya ngene ki ye nek kepepet ora apa-apa ning nek iso ki ayo do dijogo kewarasane nek ming loro sithik-sithik ki yo iso ngombe-ngombe jamu-jamu sing sederhana sing iso digawe dhewe kae do gawe toga nek omahe dhewe-dhewe nek watuk pilek watuk sithik-sithik iso jabut wite kencur nang epot sing do ora duwe lahan nang perumang-perumang tak do ora duwe lahan to wis gak wis ngopot kuwi do nantur toga ya iso saka kencur iso tambah jahe ana serai ana jeruk nipis kurang apa to jan nek manggung kira ya saking oke okay. Itu kaya ngono ki heeh to bener to ndak ora kuwe dimanfaatake potensine sing saka Gusti Allah kuwe gawe jamu tradisional sederhana ning ya kuwe ya para sedulur nyong ya tak omong meneh wong pisane nyongke api ang to nah nek gawe jamu kuwe iki ana takerane aja sak karepe dhewe dumeh saking semangate nek nganggo obat Jawa obat tradisional oke ora ana efek sampinge ayo sa ora iso kaya ngono kuwe ndak nek gawe ne sak karepe yo tetep iso ana efek samping nggih ha saiki saking semangate jahe pirang-pirang cengkong kok dombe sepisan ana sesasi ha samang ora mari lorone malah dadi loro ginjel iso-iso sokne ya ati-ati mula to ye dinas kesehatan kuwe iki wis sok ngajari lewat puskesmas kuwe priye carane gawe ramuan obat tradisional sing sederhana ya ukurane priye leh milih bahane sing apik kaya apa carane masak kaya apa dadi pengen sehatke sehat tenan ngono ya eling-eling kuwe aja sak karepe dhewe kabeh ana aturane ana takerane ngono ya lur. Ya, muga-muga sedaya paring sehat kabeh, Temanggung tentrem marem gandem, sehat bagas waras. Assalamualaikum.